akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sarine kembang melati budal isuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing gandeni saben dina seje kunta ganti pacare ono selawe cewek gaul yen guyu untune kingsul saya pantes yen nganggo erok sadenku cewek gaul misor dhuwur kabeh gaul yen lumaku pokoke mantau mentuk sapa wonge sing ora jlegukan nyawang bokong wedine kaya tandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sarine kembang melati budal isuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing saben dina seje kunta ganti pacare ono selawe cewek gaul yen guyu untune kingsul saya pantes yen nganggo erok sadenku cewek gaul misor dhuwur kabeh gaul yen pokoke mantau mentuk sapa wonge sing ora jlegukan nyawang bokong wedine kaya tandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sarine kembang melati budal isuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing gandeng saben
ingsun saya pantes yen nganggo erok satengku cewek-cewek gaul bisa duwur kabeh gaul yen lumaku pokok ning mental-mentul sapa wonge sing ora jlegukan nyawang bokong bodine koyo tandan tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan ibarat kembang kowe isi wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sari sarine kembang melati budal isuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing gandeni saben dina seje gonta ganti pacare ono selawe cewek-cewek gaul yen guyu untune kingsul saya pantes yen nganggo erok satengku cewek-cewek gaul bisa dhuwur kabeh gaul yen lumaku pokoke mental-mentul sapa wonge sing ora jlegukan nyawang bokong bodine koyo tandan tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan ibarat kembang kowe isi wangi ibarat tebu kowe pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sari sarine kembang melati budal isuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise sing gandeni saben dina seje gonta ganti pacare ono selawe cewek-cewek gaul yen guyu untune kingsul saya pantes yen nganggo erok satengku cewek-cewek gaul bisa dhuwur kabeh gaul yen lumaku pokoke mental-mentul sapa wonge sing ora jlegukan nyawang bokong
pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sarine kembang melati budal isuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise saben dino seje kutak ganti pacare ono selawe cewek karo yen guyu untune kingsol saya pantes yen nganggo arok saten kol cewek karo bisa duwo kabeh gaul yen pokok mantau sapa wonge sing ora jlerukan nyawang bokong bodine kaya tandang tumpakane sepeda motor lanang cewek gaul ayune sak kecamatan pancen legi akeh tawon kang padha nyedaki nyesep sarine kembang melati budal isuk mulie mesti sore rambute abang ditato alise saben dino seje kuntak ganti pacare ono selawe cewek gaul yen guyu untune kingsol saya pantes yen nganggo erok saten kol cewek gaul misor duwo
ora